Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarafahu atumahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Sibah Kyai Toha ingkang tansah kawula hormati nuninjing, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mokson ingkang tansah kawula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Asroji ingkang tansah kawula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Anggrung Gondok Reco ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Reco. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Eko Budiono selaku kepala desa Reco saha ketua tim penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Reco, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Rahono dan seluruh keluarga besar warga RW 1. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia yang semangatnya luar biasa. Niki namung setunggal RW nanging ngawontenaken atas syakur binikmah kanthi semangat luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar warga RW 01 tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami kipas-kipasan payungan merga ora keduman panggonan, senajan sami kepanasan ora keduman senek jajan, ora keduman panggonan duduk lemprakan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ugi mboten supit dumateng Tanfidia Suryanang Dutul Ulama keluarga besar muslimat Fatayat wonten ing Ranting Reco
wabil akhos dumateng GP Ansor rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garda Fatayat Bagana keluarga besar Banser Mersing Pen ingkang kula hormati, mboten supaya dumateng jamaah qasidah ingkang tansah kula muliaken, lan sedaya Karang Taruna Pemuda Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola wonten ing reca ingkang kula banggaaken, para Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken pilih nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Mula sak sae-saene rizki adalah badan sehat, alhamdulillah. TV-ne 17 inch tapi kok meripate beleken. Kinten-kinten nikmat napa mboten? Nggih, matur nuwun. Nggih pancen niki nek taplake kabur-kabur biasane kedaonten bandule. Nggih, bandule niki wedang sak kathah-kathahe, sak kelopo kelapane, alhamdulillah. Matur nembah nuwun. Halal leres niku ben mboten kabur-kabur mawon. Nggih, matur nembah nuwun, alhamdulillah. Luar biasa niki dereng setengah main mawon toyane pun medal. Mangke sampai pun acara sing medal napa malih niki kuatahe ngeten niki tanda makmure keluarga besar RW 1 Anggoro Gondok. Mudah-mudahan makmur donya akhiratipun, Allahumma. 1 2 3 4 5 kuatah sanget. Niki anu ken nggih diombe napa didodol niki? Wah kuatah sanget, Masya Allah. Niki nek wedange kathah berarti ngajine ken sing suwe ngaten. Alhamdulillah panas-panasan kados niki sing suwe nggih mboten napa-napa. Ikhlas. Kepanasan ngeten niki ikhlas. Tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine. Ngono kuwi karo dadi baking vokal, aja baking soda. Tuku peci, mangke sik sabar. Niki nembe bawane sik niki mukadimah langsung ditabuh dume lagi semangat-semangate. Urung diperintah langsung dituthuk. Tuku peci karo tuku pulas mangkat ngaji atine. Sabar dhisik, aja gugupan. Tuku aji karo tuku pulas mangkat ngaji awake lemu anake 12. Yamini wong kula cita-citane ya pengin anake 12. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma
Niki grup qasidah dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Masya Allah Pak Lurah ingkang pundi piyantunipun? Oh menika Pak Lurah, kula dugi anggro go sik ta. Anggru gondo dugi mriki niku sepisan kula wau kaget amargi ternyata mersing band banser sing jaler kabeh ternyata aslinya saking Anggru gondo. Tepuk tangan sih. Qasidahe niki karo gendingan barang karo tabuanis luar biasa saking Anggru gondo barang. Tepuk tangan meneh. Dan sak lawas-lawas kula ngaji teng daerah Wonosobo panci jujur mawon adab ketimuran niki terpancar sangat saking Kabupaten Wonosobo di mana masyarakatnya semangat ngaos plus tetap ngangge adab santri antara bapak-bapak ibu-ibu dipun pisah malah niki rapih banget. Aku yang nembe weruh ki mriksane kok wong lanang ki lanang kabeh. Masalah tepuk tangan malih niki luar biasa. Ning pangapunten bukan niki perbandingan gender utawi diskriminasi sing wedok-wedok malah dipe kualik nggih Bu nggih. Ala biasane nek sing yup-yup wong wedok. Oh, lah niki sing panas-panasan malah wong wedok ya wis ora apa-apa. Niki nyun agung ing pangapunten. Jarene ibu-ibu niki panitia lek ngatur kualik. Soale ngeten Bu, menawi bapak-bapak niku biasane menawi ken nahan rasa panas niku radi susah. Benten karo wong wedok niku pinter nahan. Lho nggih niku secara keilmiahan, mula nek piyayi kakung ken nyicipi dadi wong wedok sedinten mawon wis yakin ora kuat. Soale napa yang pertama jenenge wong M. Menstruasi haid datang bulan sakite luar biasa. Wong lanang kon nyicipi loro ora mungkin iso kuat. Niku nembe tok. Lah durumane kok hamil kawit kawan sasi nganti 9 bulan sedasa dinten durung babarane mawon taruhane nyawa. Weteng pating kruse luar biasa gegere bengkek balunge rasane kaya semplak kabeh. Pembukaan 1 sampai pembukaan 12. Nanti pembukaan piro biasane? Sale wingi kula pun pernah nyicipi meteng nembe pembukaan 1 wis brojol. Sale jabang bayine dereng kersa dimong, dereng rezekine nembe kawan sasi sedasa dinten teng kandutan gugupen metu. Dados pembukaan 1 langsung brojol mawon niku. Ternyata jenenge wong wedok niki luar biasa. Mula akhire niki panitia gawene konsep mergo budgete ya ora dimung-mungan. Dados sing ditarup niki namung sing teng inggil, sing teng ngandhap boten ditarup nggih ikhlas nggih Bu. Innal insana khuliqa halu'an. Sak temene menungsa niki pancen makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, paringi udan nggih ngersula, giliran diparingi udan karo panas nek ngarani jari udan kethek. Sembarangan banget. Udan panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Sing sami kepanasan deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Sing sami kepanasan justru badannya sehat walafiat, dijauhkan dari segala macam penyakit, dijauhkan dari segala malapetaka, dijauhkan dari segala mara bahaya. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Mula sak sae-saene rejeki adalah badan sehat, nanging sak awon-awone rejeki adalah bondo dunya.
bukti nyata sofane regane 17 yuta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mula kenging napa ketika wong sakit diuji gerah, diuji meriang kok malah tambah imane karo Gusti Allah. Ternyata Gusti Allah ngutus 4 malaikat ngrawuh wong sing lagi sakit tapi keadaane beriman. Ngrawuh tiang ingkang gerah atine ana imane. Malaikat pertama diutus ken nyabut cahaya pasuryane. Itulah kena apa wong mriang rata-rata wajahe bu. Yang kedua, menawi tiang sakit niku dirawuh malaikat, malaikate diutus oleh Gusti Allah ken nyabut daya kekiatane. Itulah kena apa wong meriang mesti badane lem. Yang ketiga, malaikate diutus ken nyabut indra rasane. Mula kenging napa menawi malaikat sing nomor 3 ken nyabut indra perasane, rata-rata wong meriang ora doyan mangan. Lagi waras ora ana sing nawani panganan. Bareng meriang kabeh-kabeh nawani. Sate ya sate. Arep bakso sing seger. Agi sehat ora ana sing nawani panganan tapi bareng meriang kabeh-kabeh nawani panganan. Sing akhire ternyata malaikat sing nomor sekawan diutus oleh Gusti Allah supados nyabut segala dosa-dosane wong sing beriman kuwi mau. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya diuji sakit adalah dalam rangka ngetes ketahanan iman takwane karo Gusti Allah. Mula nek jenengan kepanasan kok njur nyureng-nyureng, kepanasan kok mblereng, utawi jenengan lebar sayah kok njur malah terus sakit, niku wajare menungso. Menawi mumet-mumet biasa sakit apa malah sakniki varian sakit sak werna-wernane niku wajar mergo kita niki menungso. Justru nek ana wong kok ora pernah sakit niku namanya Fir'aun. Sinten Bu? Fir'aun niku wong sing kawit lahir nganti tekan matine gak pernah sakit babar blas. Lah akhirnya gara-gara nggak pernah sakit babar blas, dhek ngaku sebagai Tuhan, ternyata pancen wong sombong niku ndadosaken perkara ati dadi mungguh, bahkan sampai Firaun gara-gara nggak pernah sakit sampai ngaku dadi Tuhan. Pramila panas-panasan dinten menika pun niati mudah-mudahan kangge bakar lemak-lemak jahat, bakar kalori-kalori, kersane badane tambah sehat, akas, terengginas, bergas. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang kedua nyun bantuan kali Pak Operator Sound System. Pak Operator Sound System, suarane kula echo efeknya niki diicalaken mawon kersane kula matur cetha margi kita anggen ngaos niki tenggene pinggir tebing. Dados nek ngangge echo mawon swantene pun teng mriko-mriko dados echone dicalaken, efeke dicalaken, kersane mature kula ra dicetha. Soale niki insyaallah nah. Cocok niki. Kados niki malah asli suarane mumpuni, betul? Laras, saking wingking jelas nggih Bu nggih. Saking wingking mriko jelas nggih Pak nggih. Matur nuwun Pak Operator Sound System, mugi-mugi sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Ternyata warga RW 1 ngawontenaken pengajian niki adalah dalam rangka at-tasyakur bin nikmah. Tahadus bin nikmah niki karena ternyata RW 1 saking guyub rukune kok saged ngontenaken pengajian semeriah ini. Wau nyuwun idi pangestu bilih anggen kaparingan guyub rukun, mugi-mugi saged istiqomah Allahumma. Sampai panjenengan rawuh wonten mriki karoyo-royo sami panas-panasan umpek-umpekan karena RW 1 ngajak niki pengaosan sepindah nambahin mahabbah
dumateng Kanjeng Nabi. Mahabbah niku artine cinta onten rasa pamriyeh. Mergo ternyata panas-panasan ngeten, benter-benteran ngeten dalam rangka ngalap arep syafaate Kanjeng Nabi. Mula diwastani mahabbah, cinta penuh dengan rasa pamrih. Nek suami istri cintanya namanya mawaddah. Napa bentene mahabbah kalih mawaddah? Manawi mahabbah cinta penuh rasa pamrih, tapi menami mawaddah adalah cinta tanpa rasa pamrih. Mula penganten anyar entut mambune nanas. Aku pernah nyicipi. Pas nembe nganten anyar malam pertama ning jero kamar rasane deg-degan pating kranyas pating krembut. Jebule malam pertama ndadekno saking grogine wetenge mules kepingin ngentut. Tapi entute tak kimput wong tak pikir masa malam pertama malah entut-entutan. Tapi jebule entut bareng dikimput malah monine tambah dawa tit. Ning bojoku jawab, manise. Jebule penganten anyar entut mambune nanas. Mandan benten karo penganten lawas. Penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten. Ning jero kamar kok Mbah Putri kepentutit. Mbak Kakung jawab, bar mangan batang opo. Cintane penganten anyar ning jero kamar kok kesandung karpet. Sing kesandung karpet sing istri, sing kaget sing kakung. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempole, sing dilus-elus bokonge. Ning ya rada benten karo penganten lawas. Mbak Putri kesandung watu, Mbak Kakung jawab, matane. Mahabbah adalah cinta dengan penuh rasa pamrih, tapi nek mawaddah niku cinta ora ana pamrih. Lah hari ini kula panjenengan sedaya adalah saking cintane kali Kanjeng Nabi sehingga kersa panas-panasan ngeten niki senajan sing ceramah bocah cilik jenengan nggih nuwun sewu langkung sepuh ketimbang mumpuni niki mumpuni malah yo bocah kencur wingi sore menyak telek lancung yo ora gepeng. Tapi niki lek panas-panasan muga-muga jenengan dalam rangka mahabbah dumateng Kanjeng Nabi ben supaya dunya akhirat dipun syafaati Allahumma amin Allahumma. Mula atas nama keguyup rukunan warga RW 1 supados tansah guyup rukun, jangan sampai lek nggone bermasyarakat siji karo sijine mboten saling bersinergi. Menawi masyarakat kok ternyata ono permasalahan, menawi masyarakat kali tonggo sekitar kok ono cerai, yo wajar-wajar kemawon sing jenenge bermasyarakat. Jangankan masyarakat wong anak limo mawon sipate limo. Jangankan anak limo bocah kembar mawon sipate iso beda napa malih tenggene masyarakat. Maka Kanjeng Nabi ngendikaaken mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah memuliakan tetangganya. Siapa tetangga kita? Tetangga kita adalah 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah kita. Niku tetanggane panjenengan. Ketika jenengan kok masak sayur sing enak, jebule kok harumnya sayur sampai kecium oleh tetangga sebelah. Ngendikane Kanjeng Nabi sing masak enak harumnya semerbak sampai tetangga kena diskualifikasi untuk maringi aweh karo sing tangga tepalih plus ditambahi dikathah-kathah kokoeh ki apa ya? Sik niki asli basa Cilacap metu niki. Dados ngeten niki Bu Sartina.
Bu, jenengan masak sayur enak. Harumnya sampai kecium oleh Bekayu Tugini. Lah jenengan niku sing masak enak wis kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah nek cara kene apa? Sami. Jebule Cilacap Wonosobo nggen daerah Reca mriki basane padha kali nggen kula. Dikathah-kathah kokoe. Nek mung kokoh tok dikathah-kathah kokoh. Yo no dikathah-kathah kokoe. Sing leres napa? Kokoe. Kokohe. Ambiono ki belajar ceramah malah diwarai karo jamaahe. Dikathah-kathah kuahnya supaya napa lek maringi karo tangga tepalih saged kerasan kabeh. Namanya hidup bertetangga paling susah niku njaga perasaan, njaga lesan. Nggih napa mboten? Njaga perasaan jenenge hidup bertetangga. Rasane tangga ki kudu melu dijaga. Jangan sampai kita punya nikmat tapi malah merugikan orang lain dengan cara hidup bertetangga. Ojo sampai kula panjenengan sedaya hanya dumeh ngurusi pribadi piyambak tapi sampai melalaikan kemakmuran tetangga. Kirane njaga perasaan, amangka nek duwe talang banyu, kok talang aire nek udan niku kok sampai banjiri karo omahe tangga, ora mawi diperintah ya talange didandani. Gawe selokan air dhewe, pengertian dong. Jenengan sampai duwe rejeki dipun paringi nikmat, iso masak enak. Ora ketang sedidik tanggane ya melu diparingi pengertian dong. Jenengan nandur wit sawo kok wohe kathah mentelo gede-gede akeh jumlahe ora ketang sithik tanggane dikon melu nyicipi pengertian dong. Panjenengan ternyata lagi bangun omah, tangga sebelah jebule gaweane dadi tukang kuli bangunan. Amangka ya tangga celak sing kon melu ngrewangi bangun omahe jenengan pengertian. Dong. Bapake batin mumpuni. Arep tak perintah kon kerja ning omahku wong lan nyambut gawene wong potal patel ora ana sing rapi. Menawi pancen kerjane potal patel nyambut gawe ora bener, amangka tukang yang profesional undanglah saka tukang sing ahli. Tapi kuli bangunane tetep ngangge tangga sebelah supaya napa? Jaga perasaan. Bojone kuli tangga sebelah ya sing luwih pengertian wong sing lanang lagi kerja melu bangun omahe tangga, anake aja nganti melu ngintil. Bapake kerja anake ngintil. Mesti nek mengintili pas lagi wayah medangan. Ya menawi rezekine wonten mboten masalah kepingin maringi, tapi jenenge wong nyambut gawe apalagi mempekerjakan banyak orang, mungkin duitnya ya pas-pasan. Bocah wedok ya kudu luwih pengertian. Dong. Maka supaya hidup bertetangga dalam bermasyarakat tetap sae, tetap maju, tetap guyub rukun, Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken supaya njaga manah atine masing-masing, njaga amal kita masing-masing, sebab ternyata sittatu asya'a tuhbitul a'mal. Ternyata ono 6 perkara sing menjadikan amal sing wis dikumpul-kumpulke dadi rusak pahalane. Napa niku? Yang pertama, al istighalu bi uyubil khalqi. Tulis. Bu, ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Mboten. Lah betone napa? HP. Walah, pantesan storine wis kebek gambare mumpuni.
Bapake. Bapake. Jebule wong lanang nek ditimbali kaya ngajak tawuran. Woi. Nuwun sewu bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto. Ini bisane wong lanang akeh tapi ra tak takoni modele ngene, Bu. Wong aku takon tenanan sepisan malih, Pak. Ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen? Orang gawa buku kok gawa pulpen. Pundi pulpene? Dalam kejagongan. Tekan kene pikiran kurang nyandak. Sing orang gawa buku pulpen ndak masalah. Saya ndak ada niatan mucal tapi niat kita eling-elingan nggih Bu nggih. Nek panas-panasan ngeten niki jenengan nggih tetep fokus nggih Bu. Masyaallah ngeten nggih pokoke lek ngaji niki sesuai dengan kemampuan. Man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Nek wong iso maca karo kemampuane awake dhewe, berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Jangankan panjenengan wong kula teng mriki mawon karo nyureng-nyureng kula. Soale niki ternyata cor-corane anyar. Anyar. Pantesan warnane masih putih mencolok Pak Lurah. Iki gara-garane mumpuni ngaji teng mriki dadi dicor kabeh. Alhamdulillah muga-muga ngene reca dalane alus kabeh. Penak kanggo golet maisha ing kanthi halal barokah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Amal ingkang saged rusak niku merga ana 6 perkara. Ingkang kaping sepisan al istighalu bi uyubil khalqi. Ternyata menawi onten tiyang kok isine mung goleki aibe tiyang sanes, isine mung sibuk mados-mados kesalahane wong liya, niku iso ngrusak amale kula panjenengan sedaya. Niki sing lagi rame. Jujur kemawon kula ngaji akhir-akhir niki niku rasane atine rada tersayat-sayat. Mboten namung rada, tapi memang jujur kemawon santri seluruh Indonesia niki saweg sakit ati, loro ati ingkang begitu luar biasa. Sebab nikilah tenggene zaman akhir kathah tiyang ingkang boten sami pirsa bilih ya ayyuhalladzina amanu jtanibu. Ternyata yang namanya tiang beriman bertakwa karo Gusti Allah niku kudu pirsa pilih ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhon. Ternyata menungso niki isine penuh dengan prasangka. Mula wala tajassasu. Jangan sampai kula panjenengan sedaya niku isine mung berburuk sangka karo tiang sanes. Kayata sing dilakoni karo Trans 7 kala wingi. Mungkin panjenengan sing kagungan media sosial saweg tirsa piyambak, walaupun kita bukan santri Lirboyo, kita bukan alumni Lirboyo, tapi jujur kemawon podo-podo santrine, podo-podo lek ngajine niki atine manahe piyayi-piyayi khususipun ngapunten Nahdlatul Ulama sakitnya luar biasa. Di mana ternyata Trans 7 niku ndamel narasi, ndamel satu video yang video niki ternyata asal nyomote niku tenggene HP-ne masyarakat ingkang sampun nyoting adabe lare-lare santri Lirboyo kali simbah kiai. Tapi ternyata niki dipun pundhut, dipun catut kali Trans 7 tanpa izin malah. Lek nyatut niki kemudian ditampilkan tenggene acara TV nasional sehingga sedaya masyarakat mirsani. Ditambahi presentere Hose niku lek maringi kata-kata weleke luar biasa. Pramila kenapa dinten niki kok kula panci matur, hari ini adab kita begitu sae. Bukan berarti antara lanang wedok niku kemudian diskriminasi. Wong wedoke sing luwih asor derajate kenapa kok malah sing panas-panasan wong wedok. Niki saya pikir mungkin saking panitia niki kepingin mulyake tamu.
Lek mulyake tamu tapi memang tarupe mung sak sing tenginggil kemawon. Sehingga nggih mboten masalah, tapi niki dipisah antara kakung kali putri tetep mulyake wong lanang. Kenapa ya kok wong lanang mawi dimulyake? Saderenge Islam lebet tenggene tanah Jawa, piyayi kakung niku disebut istimewane ngungkuli berlian, ngungkuli emas. Mula kenapa wong lanang dipun timbali tiang kakung niku adalah bener-bener ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang niku pimpinane wong wedok. Bahkan sampai menawi bab warisan, Pak. Tanggene bab warisan niku piyayi kakung kali anak wedok kenapa kok jatah bagiane wong lanang kuwi loro, wong wedok niku siji. Karena ternyata tanggung jawab wong lanang niku gedene luar biasa. Kalau kok bapake sampun sedok wafat meninggal dunia, maka kok warisane bocah lanang entuk bagian 2, kok wong wedok entuk bagian 1, maka sing jenenge anak lanang bertanggung jawab atas nama keselamatan saudara-saudara perempuannya. Kaya contoh ana adi wedok bapake sudah meninggal dunia, maka karena wong lanang ki warisane 2, niku ken nggih ngopeni karo saudari perempuannya. Sampai Mbak Yune kok arep nikah, maka saudara laki-lakinya ingkang dados wali ketika bapaknya sudah meninggal dunia, sampai nganti meragadi nikahaken saudara perempuan. Nek bapake sudah meninggal dunia, anak lanang yang bertanggung jawab atau saudara-saudara perempuannya. Mula kenging nopo wong lanang tenggene Islam entuk warisan bagiane 2, wong wedok warisane bagiane 1. Mula saking berhargane piyayi kakung sadurunge Islam lebet tenggene tanah Jawa, wong lanang niku ngungkuli berlian. Tapi bareng akhirnya Islam lebet teng tanah Jawa, khususnya wonten kitab kuning, kitab salaf ingkang dipun kaji, wong lanang pikantuk predikat emas. Mula wong lanang piyayi-piyayi wonten ing tanah Jawa nimbali piyayi kakung dengan ungkapan emas. Karena memang berhargane wong lanang ki kaya dene emas. Mula karena mas jenengan ya kudu dadi piyayi ingkang bertanggung jawab. Mas sing kepripun rumiyin. Wong senajan mas wong lanang tapi sine ning pos kamling dina donya nyekele kartu toret sing ditata karo digeret. Delot-delot teplek kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Apal kula. Ning wong lanang sing kepripun sing kirane pantes ditimbali mas, wong dina-dina salat Jumat ora pernah, salat 5 wektu babar blas, salat Idul Fitri setahun sepisan. Ya bener. Maca Quran gak bisa, didik wong wedok ya lepas tanggung jawab. Dino-dino nisine nyekel HP karo judi slot, ya ora pantes diundang mas. Mula kenapa setelah Islam lebet tenggene tanah Jawa, ngertos tanggung jawab piyaki kakung niku begitu luar biasa, wong lanang ditimbali emas. Maka alhamdulillah muga-muga ki mas-mas ya ora pas barang. Mas-mas niku menawi sing tesi timur-timur, nek sing remane putih ya wayahe mulih, mripate lamur wis cedhak kubur, sing untune ompong enggal ngerong, ya mudah-mudahan ketika sedo diparingi husnal khotimah. Allahumma amin Allahumma. Hari ini zaman media sosial sampai gadis-gadis lansia mawon nyekele HP. Bocah bayi nembe lahir mawon wis nyekele HP. Sehingga Indonesia niki negara berkembang tapi ternyata dereng siap untuk kemajuan yang zaman. Mula negara-negara maju malah sakniki melarang anak-anak kecil nyepeng HP. Soalnya napa? Yang pertama HP niku ngrusak
sistem motorike anak. Zaman biyen Bapak Ibu nek lare-lare dolan, sak nakal-nakale bocah zaman biyen paling yo jambu-jambu pentil ilang. Nggih Bu nggih. Ana mali pelem-pelem durung mateng pakel-pakel wis dicolongi. Sak nakal-nakale bocah zaman biyen ki ngoten. Lah hari ini ora ana bocah dodolan. Saniki mung ning kamar tok dina-dina karo mejeti setan gepeng. Memang niki sampun maju, memang zamane zaman HP, tapi ternyata negara Jepang sampun melarang anak-anak kecil nyepeng HP. Negara Itali, lajeng negara saking Brazil, saking Amerika Serikat, niki ternyata lare-lare SD sampai tekan SMA dilarang nyepeng HP. Lah zaman sakniki tenggene Indonesia, lare-lare alit jarene ora nyekel HP ya ora gaul. Ora kaya kanca kancane, sehingga hari ini mbah-mbah gadis-gadis lansia mawon lah do kemenyek kabeh. Storine gambar isine selfie karo Mumpuni, lagi ngaji sama Mumpuni nih guys. Ngopo mali zaman saniki yang namanya wong iso gawe berita dan berita ini benar ataupun tidaknya sing akhirnya menggiring opini teng masyarakat sing boten sae. Pamila jujur kemawon nek jenengan biasa mriksani kula teng YouTube niku sanes channel YouTube kula. Niku channel YouTube tiang-tiang ingkang duwe HP nyoting-nyoting jur diunggah tenggene YouTube sehingga dengan judul-judul narasi sing boten leres. Sing akhire gampang lek komentar boten sae lan sak piturute. Yo maaf menawi kula sing dikomentari boten sae boten masalah. Tapi hari ini santri teng Indonesia mboten trima amargi guru-gurune kula panjenengan sedaya pakune bumi kok sampai diololo. Padahal sing ololo niki mboten ngertos cerita asline adab-adab istiadat santri teng gene pondok pesantren. Kula ngapunten senajan panjenengan kok mbiyen umpama mboten mondok, kula suwun yang pertama aja padha nyepelekke karo kiai. Apa meleh kiai kampung kaya contoh Pak Kiai Toha. Mumpuni kali Pak Kiai Toha, amplope gede, amplope mumpuni. Tapi nek masalah ampuhe donga, luwih ampuh dongane Pak Kiai Toha ketimbang dongane mumpuni. Kenapa? Oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Kiai kampung, kiai dusun, kiai desa niku justru disebut asyhadur ruh. Napa niku asyhadur ruh? Sekali ndonga, dungane caket karo Gusti Allah. Mula sempet biyen kula pernah ngaji teng daerah Wonosobo, kula radi terusik hatinya gara-garane niku pas kula ngaji teng ajeng panggung niku wonten meja kursi dipun tata wonten tulisane, Pak. Tulisane niku meja bupati dhewe, meja camat dhewe, meja kapolsek dan ramil dhewe, meja lurah dhewe. Giliran mejane Pak Kiai niku ditulis teng meja mak sretet tulisane kiai lokal. Dek aku batin, dumeh pernah ngundang mumpuni. Pernah juara dai Asia, kiai kampung disebut kiai lokal. Tulisannya kiai lokal. Padahal Bu antara kiai panggung model kula kali kiai lokal, dongane lebih ampuh kiai lokal. Kenapa? Karena kiai lokal niku sekali mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Gede-gedene ngaji rutinan teng langgar teng musala teng masjid, jenengan ngamplope kiai Toha kan pung maling 50. Gitu Bu, kiai kampung amplope mung 50 gede-gedene, sehingga kiai kampung niku ketika mucal ngaos pamrih niku namung setunggal. Sing penting rutinane tetap lancar, masjid jamaah kathah, musolane dinggeni salat, lare-lare ngaji teng TPQ, antuke ngaji teng masyarakat saged istiqomah. Niku tok pengarepane kiai kampung. Kula kiai lokal ora kepingin terkenal. Ora kepingin mlebet teng YouTube,
Mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kersa malah diliput teng TV, tanglet kalih Kiai Toha. Mboten kersa Kiai Toha numpak mobil Pajero, ora pingin. Karena orang duwe. Orang ngece. Justru menawi Kiai Toha kok nitih mobil Pajero, dongane dadi ora ampuh. Lah duit 50 dina-dina diparingi saking bisa roeh RT-an acara-acara muslimatan, yo nggo tuku mobil Pajero ae ora nyatut. Mula kawit pondok pesantren Al-Ghazini Buduran Sidoarjo musolane ambruk, Bu. Ngambruki para syuhada santri-santri ingkang saweg ta'alum teng mriko. Bah, karena diliput teng media sosial, jujur mawon kula maca komentare wong-wong sing ora ngerti adab istiadate wong Jawa, ora pirsa adabe santri niku, jujur mawon atine kula niki keronto-ronto, Pak. Dengan ungkapan Kiai tuku mobil Mercy mampu, tapi ora mampu ngundang kontraktor bangunan ono. Sampai ono mali santrine kon nguli, kiyaine numpak mobil Mercy. Tapi turute, padahal ngapunten ingkang kathah. Contoh kecil teng Tegalrejo Magelang. Dipun ngendikaken kalih Akhinal Kiram Gus Yusuf Khudori, pilih ternyata menawi pondok-pondok pesantren tenggene Indonesia saking tuone anggen berjuang syiar Islam tenggene tanah Indonesia, onten santrine rumiyin ning durung wonten bangunane. Sing akhire justru santri kali wali santrine ingkang kagungan ide supados ndamel gubugan, ndamel damparan kangge ngaos. Nek cara tenggene Cilacap ya dipun wastani gubugan. Nek cara mriki napa? Dalam sami damel gubugan sehingga ternyata dari santri ingkang podo kerja bakti diwastani roan. Niku kerja bakti gotong royonge santri. Lah hari ini teng zaman media sosial yang tidak mau ngertos adat kebiasaane santri niki diwastani jare santri diperbudak. Kon ngaji malah dadi kuli. Niki sepisan ndak masalah menawi santri niku kok diece. Kita ya memaklumi jenenge wong jaba ya ora pirsa kahanane santri sing sak temene. Tapi bareng Trans 7 kok nggunjing, nyinyir, julit karo kiai-kiai sepuh. Napa malih Akhinal Kiram Rama Kyai Haji Anwar Mansur Lirboyo, pengasuhipun pondok pesantren Lirboyo, Rais Syuriah Jawa Timur, pakune bumi sampai dielek-elek ngangge narasi framing cara zaman sakniki, Pak. Terus menggiring opini seakan-akan kiai niku dina-dina mung nampani amplop. Mula jenengan mangke niki kula paringi pirsa, kiai panggung karo kiai kampung kuwi beda. Lah kula niki kiai panggung, aja dipadhake karo kiai kampung. Ning senajan amplope kula luwih gedhe ketimbang amplope Kiai Toha, dongane luwih ampuh kiai kampung ketimbang dongane kiai panggung model kula. Soale napa? Nek mumpuni dongane ora pati ampuh karena isi nampani amplop. Niku nek mumpuni. Lah menawi kiai kampung, Bu, ya ora mungkin Pak Toha niti mobil Pajero wong anu amplope mawon mung 50.000. Nggih nyatut Pajero sebulan niku ora nyatut menawi kok sampai tumbas mobil Pajero. Hari ini kalau kiai-kiai pondok pesantren disorot dengan cara mobil-mobil ingkang mewah, kula paringi pirsa, kiai-kiai pondok mboten nonton sing tumbas mobil. Rata-rata kendaraan niku diparingi karo wali santri. Apa dene masyarakate saking bingahe santri ngalah barokah ngormati ngilmune para kiai. Supaya napa lek mucal ngaos ketika tindak wonten inggene dalem santri, tindak tanggene masyarakat kampung derek syiar Islam niku diparingi kendaraan sing istimewa ingkang sehat kendaraane supaya nganter dumugi lokasi kanthi selamat. Mboten nonton kiai ingkang justru bermewah-mewah
kagungan mobil Alphard Mercy sak piturute diparingi karo wali santri, diparingi karo masyarakat. Soale menawi kiai pondok kok tumbas mobil Mercy Alphard sing pajege mawon per wulane 20 yuta. Lah menawi santri niku adalah pelajar yang ternyata punya bayaran paling murah sengalam jagat raya. Cobi bayangke putrane mondok teng pesantren kok mungkin bayar uang gedung pamine infak per bulane 150 gede-gedene 200 Pak niku nek teng pondok pesantren salaf. Lah 200 niku 50 nggo bayar listrike, 50 nggih bayar airnya, 50 malih nggo sarana prasarana bangunane, sing 50 nggo makan. Lho yo kiai ora kebagian napa-napa. Kok yo tuku mobil Alphard yo ora nyatut. Niku ana mobil-mobil mewah para kiai-kiai pondok biasane dipun paringi saking wali santri. Maka kula ngucap hari ini jenengan ingkang kagungan media sosial baik niku WhatsApp, Facebook, YouTube sak piturute, saya harap zaman akhir kados niki ora usah panjenengan derek-derek sing kula panjenengan sedaya mboten pirsa. Nek sampai kula panjenengan sedaya mengomentari hal-hal yang kita tidak ketahui, malah bisa jadi niku fitnah, gunjing, nyinyir, julid dipun wastani prasangka. Padahal sing iso ngrusak amale kula panjenengan sedaya al istighalu bi uyubil khalqi, nggih niku wong-wong sing seneng ngusik kesalahane tiang sanes, ngodek-odek aibe wong liya. Mula baik niki tingkat nasional ingkang sabeg rame kagungan media sosial ngetik sing komentar-komentar mboten sae ayuh dikurangi. Ora usah mawi dadak werna-werna, kula panjenengan sedaya urip teng dusun, salate 5 wektu ora ketinggalan, ngajine sing tenanan, kata-kata zikir karo maca Quran bene slamet teng akhir zaman. Allahumma. Dateng dusun niki kan paling susah jaga lesan. Gara-garane terkadang meripat peruh mesti tutuke komentar. Ora zaman saniki tok, zaman biyen pun nggih begitu. Ketika Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha putrinipun Kanjeng Nabi konangan karo tangga, ternyata saweg lagi nutu. Nutu niku nyelepno. Nek nyelepno nganggo mesin, tapi nek nutu masih manual ngangge alu kalih lumpang. Biyen zaman sengien ngaten niku nggih Bu. Lah sakniki empun modern, ora mawi dadak nyelepno, ora mawi dadak nandur pari, tuku wos tenggene Indomaret, Alfamart nggih pun nonton juragan wos sak pirang-pirang. Tapi mbiyen wekdal Sayyidah Fatimah dados garwane Sayyidina Ali karramallahu wajhah konangan karo tangga lagi nutu. Ternyata tanggane mriksani terus komentar, alah putrine Kanjeng Nabi kok nutu. Blekusan dino-dino neng pawon. Mbok yao Sayyidah Fatimah sesekali kaya wong wedok ngreca sing padha alise lancip kaya celurit Madura, sing gincuane kandel kaya iwak lohan, sing gelange ali-aline sakeong-keong, sing kalunge nganti tekan wudel, sing tumpakane motore pecek ik. Sekali-kali Sayyidah Fatimah dadi wong wedok sosialita. Ternyata Sayyidah Fatimah dengan dikandingaken karo tanggane rabi pasah. Akhirnya Sayyidah Fatimah tindak tenggene daleme bapake. Sowan tenggene dalem Kanjeng Nabi, Pak. Kula sowan mriki sepisan silaturahim, kaping kalipun nyampeaken salam sungkem takdim. Nyun agunging pangapunten, Pak. Kula sowan niki amargi kula pengin curhat. Jebule dadi wong wedok niku pegaweane werna-werna. Jebule nyambut gawe isine ora rampung-rampung. Mula kula mboten nyuwun emas, kula mboten nyuwun gelang, kula mboten badhe nyuwun perhiasan. Kula sowan niki badhe nyuwun izin. Pripun nggih nek kula dadi istri kok ngingu pembantu? Ngingu rewang kinten-kinten pareng napa mboten? Sing akhire Kanjeng Nabi lek mangsuli ternyata nek pancen wong tua sayang karo putrane njaluk apa bae mestine dituruti. Tapi Kanjeng Nabi ngendikan, "Nduk, jenenge wong rumah tangganan ya mestine saya. Apa meleh ngurusi pegawean omah sak kata-kata.
Mula tak paringi semangat ben nyambut gawene ngomah enteng, nyambut gawene dadi kepenak, lebar salat fardu, maca tasbih ping 33, maca takbir ping 33, maca hamdalah ping 33, ditambahi ben uripe kepenak, rezekine lancar, syarate husnul ina wa toharul fana yurisani ghina. Resep ben cepet sugih, rezekine lancar, husnul ina, seneng asah-asah. Asah-asah cara mriki napa? Sami asah-asah, ngasai. Nek cara Cilacap ngumbaih gerabah, isah-isah, mriki asah-asah. Husnul ina, seneng asah-asah. Yang kedua, wato harul fana, seneng resik-resik serambi teras rumah. Niku yurisani ghina, menyebabkan dadi wong sugih. Niki ora nyambung Pak nek dipikir-pikir secara logika. Mosok resepe sugih kok asah-asah, resepe sugih kok seneng nyaponi omah. Niki nek secara logika lan kula nggih menawi duwe pikiran logika liar, menawi Kanjeng Nabi kok hidup di zaman tahun sakniki duwe prinsip model ngono, alah kena nyinyir karo ibu-ibu Facebook. Tapi secara logika Pak nek dipikir bareng-bareng, pancen lare zaman sakniki karo pangandikane wong tua niku wis ora pasah. Soale pangandikane wong tuwa jane pangandikan kolot, pangandikan kuno wis ora mengikuti zaman, sehingga lare zaman sakniki menawi manut niku pangandikane orang-orang barat, wong-wong sing ilmuwan yang katanya lebih keren ketimbang orang tua kita zaman dulu. Kayata anak zaman saniki niku mung percaya karo ilmuwan barat, quotes the success man is one who can manage the time. Keton keren toh Bu, jebule artine wong sukses wong sing iso ngatur wektu. Ngono tok. Kata Charles Duhigg di dalam bukunya The Power of Habit, orang yang sukses adalah bangun tidur mau merapikan tempat tidurnya 206% niku cepet dadi wong sugih. Ngono. Lebih keren pangandikane orang tua kita zaman biyen. Nduk, nyaponi sing bersih. Nek kotor mengko bojone brewoken. Bocah zaman seniki malah nantang, walama sing brewoken saiki malah ganteng. Zaman biyen pangandikane yo nderek sunai Kanjeng Nabi, nek mangan sing bersih iki segone ditelaske, nek ora entek mengko ayame. Padahal niku wonten hadis dipun jelasaken bahwa keberkahan niku berada tinggene penghujung akhir. Mula kenapa menawi dahar niku ken ditelasaken boten tersisa. Ning jaman biyen bingung lek maringi pirsa karo putra-putrine, akhire ngangge basa sanepa, mangan sing bersih dintekke, nek ora entek mengko ayame mati. Padahal kabeh pangandikane orang tua kita zaman dulu sakjane nderek sunai Kanjeng Nabi. Cuma hari ini anak-anak wis hidup di zaman yang berbeda, sehingga zaman saniki akeh wong gampang nyinyir, gampang ora percaya, apa malih karo pangandikan-pangandikane wong tua kita zaman sengien. Ayuh niki zaman modern, senajan zamane zaman HP, menawi ngetik teng komentar sing hati-hati, apa malih bermasyarakat. Jangan sampai lisan kita niki kok malah nyidrani karo tangga tepalih. Kathah naudzubillah min dalik, cuma naudzubillah min dalik, nyawa tetangga hilang gara-gara lisan ingkang boten dijaga. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Boten saged ngendikan sing sae luwih becik meneng cara mriki napa? Mendel. Cara nggen kula Cilacap silent bliss. Oh, Cilacap orang barat.
Ternyata nek durung iso ngomong sing apik luwih becik meneng. Soale hari ini lambe lisan niki susah dijaga gara-gara nek wis diartikan tenggene ketikan HP. Gawe status yo sing hati-hati, jangan sampai story WhatsApp malah isine nyindir karo tanggane. Lamun sing tanggane sing dimaksud kesindir, ora kesindir malah tanggane sing ora ngerti masalah melu kesindir, akhirnya dados cerah tenggene masyarakat. Naudzubillahi min sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina, dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa merga kabeh wis kulina. Siap nyambut gawe Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, bi rahmatika ya Rabbi la tawtarajana, bi rahmatika ya Rabbi Rajana. Sarang Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, bi rahmatika ya Rabbi la tawtarajana, bi rahmatika ya Rabbi la tawtarajana. Sing ati-ati kelawan waspada, menawa sira ngobrol karo kanca, ngrasani tangga wajah alane liya, kadang ra rumangsa awake gawe dosa, asik omong-omong karo ngrasani wong, nganti ra sadar amale banjur kecolong. Mula ayo padha taubat sadurunge tekane maut, ngati-ati ana ing dunya ben selamat ana akhirat. Kang rasani tangga kang ora dirasa-rasa, kadang-kadang ra kerasa merga kabeh wis kulina. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, bi rahmatika ya Rabbi la tawtarajana, bi rahmatika ya Rabbi la tawtarajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Disawer dulu Mbak Ipah niki grup rebananya seketik gitu tumbas es. Sami-sami karena niki mesake sing vokalis pun ayu-ayu, alhamdulillah. Niki sing nabu penayagane sing nganggo kaos. Melas relok banget ya Allah. Niku nggih nambahi duit kas sembarangan. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Bu,
Ngajine sampai jam pinten mangke? Sampai jam kalih. Ya Allah, berarti salat duhure 2:30. Modele wong reca. Salat duhur 2:30 ya mudah-mudahan sampai purna acara lancar barokah. Mboten nonton alangan satunggal pun menapa, beto manfaat barokah Allahumma. Jujur kemawon kula niku biyen jenengan mriksani kula mungkin ya pernah teng TV 2014 ngene tingkat nasional. Lajeng 2017 nggih tesi teng Indosiar kula lomba dai sing tingkat Asia. Sedikit informasi Pak, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Jenengan keprok aku dadi tambah mungguh. Cuma ngapunten ingkang kathah, kula belajar teng TV niku supaya pirsa bagaimana menyampaikan di masyarakat antara teng televisi kali wonten ing masyarakat umum. Ternyata bentene tebih, Pak. Di antaranya setelah kula saking Indosiar kula belajar bahwa biyen teng Indosiar niku kula ceramah mung 5 menit. Lah 5 menit niki dilombakan, harus ada dalilnya, harus ada fikihnya, materi pengajiannya juga harus yang fresh. Karena kula niku mulai lomba jam 2 sampai jam gangsal subuh. Niku dalam rangka nggugahi wong sahur. Tapi dilombaaken, Pak. Sehingga akhirnya belajar kula dikarantina teng Indosiar niku 1,5 bulan. Kula belajar ternyata wong matur tenggene televisi niku mboten sembarangan. Kaya contoh kula wau matur teng mriki, tuku beras ning Alfamart, tuku beras nang Indomaret niku ndak boleh karena niku sudah termasuk iklan. Lho Alfamart Indomaret kula sebut wong maringi sponsor ora, melu urunan ora kesebut. Lah kula sebut tinggone TV nasional akhirnya niku menaikkan ratingnya Indomaret karo Alfamart. Mula pengajian umum kali pengajian teng TV niku benten. Yang pertama, yang kedua, ceramah 5 menit niku antuke tektokan karo host, karo juri, karo masyarakat ndak boleh berbau sara atau sampai menggiring opini, menggiring kebencian sak piturute. Lah Trans 7 niki kelas TV nasional padahal niku wingi lek maringi pirsa karo warga masyarakat video jeleknya luar biasa, ngelek-elek karo kiai niku mboten live. Niku off air. Dados niku recording, empun direkam, njur kantung ditayangaken. Lah kok sampai uji lulus sensor mboten nonton editore napa dos pundi soale niki mpun ngerusak ranah privasine masyarakat lan masyarakat para santri. Sehingga pangapunten ingkang kathah kula sampaiaken ten mriki, jujur mawon kula akhir-akhir niki mawon nek wonten YouTuber malah kula dados radikalis kula. Karena memang kula pribadi mawon seringe nek di shooting-shooting kali YouTuber liar niki didamel judul sing aneh-aneh. Kayata judul pernah kula maos niku, mumpuni pulang kaji meteng maning. Padahal dereng ngertos Pak keasliane niku kepripun. Nah setelah keguguran mumpuni meteng maning wonten wis warna-warna sampai pernah ndamel judul niku mumpuni ceramah ketutupan susu. Padahal niku mejane tengah jengkula wonten isi wedang susu gelasé gedhe. Lah nutupi raine kula lek ndamel judul mumpuni ceramah ketutupan susu. Contoh kalau wingi kula ngaji teng Kilen mriku dusun apa nggih? Pagerotan. Kula umpamane pas lagi ceramah bahas masalah gaji DPR. Pas wingi disangkutaken Agustus lagi podo demo, didamel judul nyeleneh. Yang korupsi ditembak. Padahal aku ora ngucap ngono, ning gawe judul model ngono kuwi. YouTuber niki. Sehingga jujur mawon kula nek wonten YouTuber sakniki malah radi menghindari, Pak. Soale ngaji teng masyarakat, kali ngaji teng gene media sosial niku benten. Nek teng media sosial niku nun sewu niku kudu luwih ngati-ati.
Kados kula sering sangat saking Trans 7, Trans TV, channel-channel TV kayata TV One, CNN niku nyuwun supados kula ngisi pengajian teng televisi model kados Mamah Dedeh. Dados kula sing ceramah, mangke ada yang bertanya. Lah sing bertanya niki kula paringi pirsa sakjane niku ya wis di briefing supaya napa ketika mangsuli jawabane para jamaah tidak salah. Karena menawi ceramah teng TV, Pak, kita menghukumi satu kasus kok hanya dengan satu dalil. Terkadang dari madhab yang lain atau paham yang lain boten trimo. Sehingga keng nopo jujur kemawon kali YouTuber ngenjing malih nek jenengan badhe ngeliput kula ampun tengah jeng kula persis ngeten iki. Niki nyolok mata. Jujur mawon marake kula sakniki dados radi apa ya enggan nek mriksani YouTuber ngeten. Mula kula ceramah ya dadi ora pati lepas kula. Nek wonten YouTuber apa malih YouTuber liar ngeten niki. Sing kula suwun ketika memang panitia biasane kok wonten shootingan niku mesti ngendikan kalih kula tim manajemer kula, Mbak mumpuni panjenengan kersa di shooting napa mboten, kami panitia ada channel YouTube sendiri. Nah niku biasane kula membolehkan. Tapi kalau YouTuber liar niku ngapunten sing sering gawe judul elek-elek sehingga niku termasuk yang elek-elek masyarakat NU. Senajan kula niki ngaji karo Kyai Muhammadiyah nggih sering, tapi kula nek ngaji kali Kyai Muhammadiyah pun ya kula menyesuaikan. Soalnya napa menawi kok mboten menyesuaikan bahaya. Mula kenging napa wonten YouTuber niki jujur kemawon kiai-kiai kampung sakniki sering kena kritik. Padahal kiai kampung niku mboten nonton kepingin diliput ya ora nono, kepengin mlebu YouTube nggih mboten kersa, kepingine ngaji karo masyarakat sing sae. Kula sun YouTuber ngenjing-ngenjing malih nek arepe kok panjenengan arep ngliput YouTube isine ya izin dhisik lah karo sing ceramah. Izin dulu sama mubalik-mubalighnya sekersane Indonesia tambah adem ayem tentrem. Ngaten nggih Bu nggih. Perkara sing saged ngrusak amale kula panjenengan sedaya pertama al istighalu bi uyubil khalqi, wong sing seneng musik eleke wong, seneng odek-odek alane wong, seneng goleti aibnya orang lain, niki rusak ngamal ibadah sing pun dikumpulaken. Na'udzubillahi min. Yang kedua, perkara sing iso ngrusak amale kula panjenengan sedaya adalah watul qalbi, ati sing atos, ati sing keras. Munadan dhuwur napa? Oh dereng, tes aman berarti alhamdulillah. Niki menawi adzan dhuwur nggih ngajine tetep sampai jam 2 sore. Masya Allah, jebule pengen ngreco nggih ngeragas-ngeragas. Ya mudah-mudahan sampai puno nambahi manfaat barokah Allahumma. Saestu sing payunge diagem mawon mboten masalah. Sing niki mboten saged mriksani raine mumpuni, ya ora masalah, sing penting suarane cetha. Ngaten nggih Bu. Watul qalbi, wong sing atos atine, wong keras hatinya niku diantaranya ana penyebabe. Pertama kakeyen dosa, yang kedua isine maksiat, yang ketiga nggak mau menerima kritik saran dari masyarakat saking tonggo tepalih. Wong sing atos atine biasane akhire dados atine mati. Nek atine wis mati, jangankan kritik saran, hidayah saking asane Gusti Allah niku mboten bakalan tembus tenggene ati sing padha atos. Pramila kula panjenengan sedaya dengan ngaji niki adalah salah satu cara supaya kula panjenengan sedaya menika nglembutaken manah kata-kata zikir, maca selawat. Lah panjenengan sedaya niki piyai-piyai ingkang ngandhap pasor, piyai-piyai ingkang rendah hati. Panas-panasan ngeten niki nek dipikir-pikir ya mending ning dalem nyekel remote mangan mendoan karo pijet-pijetan. Mriki nggih mboten mangan mendoan, rolade nggih Bu. What? Tempe kemul. Berarti tempe sing kemulan. Dikemuli nganggo adonan. Oh, jebule mriki ora ana mendoan, anane tempe kemul.
Lah jam-jam ya keten kan mending ngaso istirahat teng dalem leyeh-leyeh kali nunggu adzan duhur. Tapi kok jenengan panas-panasan rawuh wonten mriki niki adalah salah satu ciri-ciri piyai ingkang lembut manahe. Wong sampai-sampai mboten keduman panggenan ingkang sekeca mawon jenengan tetep anteng mawon. Niki dangu-dangu ya mampu bakaran kulit niki. Saking panase akhir-akhir niki cuaca niku Masya Allah kalau wingi mon bentere luar biasa sami kali mriki niki cara piyai Jogja margi Jawa napa mboten malah dereng wonten Jawa nggih niki nembe wonten ampun wonten Jawa tapi cuacane tesi benter nek cara Cilacap niki semromong cara mriki padha bae semromong. Nek teng lebete ruangan nggih akhire dadi nglegeb. Padahal kledung teng daerah Temanggung, lajeng daerah perbatasan Wonosobo Temanggung niki kedahe cuacan ya adem, wong diapit Gunung Sindoro. Sumbing tapi niki panci wis diwastani ana udan salah mongso cuaca sudah tidak menentu ya mudah-mudahan kula panjang sedaya ditetepaken iman Islame tetep padha kata-kata dikire bentan sadipun jaga manahe amin Allahumma. Yang ketiga perkara sing iso ngrusak amal ibadah kula panjang sedaya adalah hubbud dunya, cinta duniawi. Ning ngapunten ingkang kathah jangan diatirkan cinta duniawi niku mboten pareng kerja nyambut gawe kerja nggih wajib tapi menawi kok cinta duniawi niku adalah wong sing kedonyan mboten namung wong sugih sing cinta duniawi. Terkadang kita niki maaf masyarakat piyai dusun tiang kok nun sewu statusnya miskin melarat niku pangapunten ingkang kathah nggih wonten sing hubbud dunya. Wong langka duit, dina-dina nukoni klambi gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Niku namanya hubbud dunya. Sampai-sampai berase kisah, jatah belanja tersendat, anak bocor ora kerumat tapi rokoke ora tau telat. Niku ya termasuk hubbud dunya. Nek duwe duit cash belanjane ning Alfamart tapi nek ngutang yang warunge tanggane niku ya termasuk hubbud dunya, cinta duniawi sampai memaksakan kehendak rusak sedaya amale. Naudzubillahi min. Yang keempat perkara sing iso ngrusak amal ibadah kula panjenengan sedaya wakilatul hayai. Nggih niku wong sing padha ra duwe isin alias rasa isine tipis. Zaman saniki akeh wong ora duwe isin aib keluargane sendiri digawe konten isuk tenggene masyarakat aibe tangga malah kangge bahan video tenggene YouTube dipun buka aibe sing sak kathah-kathahe wong saiki ora padha duwe isin sampai wong wedok-wedok zaman saniki ya langka sing duwe rasa isin. Sampai-sampai nganggo baju ya jilbaban tapi dadane pating petotrok. Lek nganggo baju sing ketat-ketat malah zaman saniki ana meleh gadis-gadis durung padha rabi mumpung awake lagi apik-apike nganggo rok mini rok pacet sing belekan mburi nyerempet silit mburi lek kan ngarep nyerempet silit ngarep. Sing akhire numpake motor metatak kan dadi SMS silite meletek separo. Mula jangan heran saniki akeh bayi padha dibuang ning pinggir dalan, akeh bayi padha dibuang ning alas, akeh bayi padha dibuang ning gone sampah tong. Tong sampah. Wingi wonten kejadian tanggane kula niku bocah 15 tahun tes SMP, maaf nun sewu hamil di luar nikah. Selama kehamilan iku jebule dipun bentingi padarane. Dibentingi ki apa ya cara kene? What? Angking. Cara Cilacap dibentingi, diangkini. Dados selama piyambake hamil niku padarane mboten patosa mbendelut. Tapi jebule menawi tiyang sampun berbuat zina, metenge niku kepenak pancen.
Walaupun diangkini tapi ternyata bareng wis 9 wulan sedasa dinten si gadis ya wis ora gadis kowe ya. Bocah 15 tahun sing hamil di luar nikah lagi jalan-jalan teng supermarket. Nah ternyata wis rasa kebelet piyambake rasa arep babaran mlebet teng toilet. Lah toilet supermarket paling gede-gedene 2 kali 1 meter. Lah kok nggo andon babaran, Pak? Tanpa ono sing rewangi, ono sing bantu yora, babaran piyambak bareng bayine lahir dibuang teng tong sampah. Bareng dibuang teng tong sampah, piyambake niku terus lunga nganggo celana jeans, niku lek lunga niku kaya dene tidak terjadi apa-apa. Niku bisane konangan setelah polisi olah TKP teng CCTV pancen leres ki bocah 15 tahun sing babaran tenggone toilet. Bayine niku ketemu karo cleaning service sudah dalam keadaan digerumut semut. Langsung dibeto tenggene IGD rame nggih tontonan. Lah wong kula mon nggih melu nonton, saya ikut melihat dengan mata kepala saya sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi kan aku ora ngapus sih wong ceritanya asli. Akhirnya wingi pancen kula tanglet kali gurune kula, Kiai, kena apa nek tiang gawe zina berbuat maksiat kok nganti hamil? Kok nggone babaran niku kepenak. Lo tanglet ngaten niku teng kiai niku lho. Kepenak niku bukan berarti ora krasa lara. Kepenak niku ora ana sing rewangi kok babarane iso normal. Tanpa alat medis kok bayine ya malah rata-rata sehat-sehat apik-apik. Sehingga guru kula Kiai kula mangsuli ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang wanita yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah ketika hamilnya saja disebut riadoh, tirakat karo Gusti Allah. Nanti mual-mual ora doyan dahar, sing paling enak jere mung dahar rujak, niku diwastani riadoh tirakatnya seorang perempuan. Maka ketika ibu rumah tangga babaran mesti rasa sakitnya luar biasa, sebab kata Imam Al-Ghazali niku lagi nggugurke dosa-dosane seorang ibu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Mulane sing padha seneng metengan. Longge jajal babaran ping 7 berarti kan nguras dosa ping 7 niku. Tapi benten karo wanita yang berbuat maksiat. Wong kok nggawe zina nganti hamil meteng dan sampai ternyata bayine babaran, kok babarane kepenak? Dalam arti mboten krasa pati repot, ya tetep ngrasakaken sakit jenenge wong babaran. Tapi kok mesti babarane kepenak? Kata Imam Al-Ghazali, justru niku azab. Laknat kanggo wong-wong sing hamil di luar nikah rata-rata babarane kepenak karena justru niku adalah menghilangkan rasa keibuane. Mula rata-rata neng mau lebar babaran kok dari perbuatan zina, bayine dibuang niku ora ana rasa melas. Karena jebule niku laknat, bahkan azab saking ngarsane Gusti Allah sehingga ora krasa lara. Naudzubillahi min. Hari ini nek ana wong kok duwe perkara maksiat sampai gawe dosa mergo perbuatan zina hamil di luar nikah, rata-rata korban sing ketok banget niku adalah bagian wong wedok. Mergo blendunge niku ketara. Tapi bagaimana wong lanang sing rusak kehormatane wong wedok? Dipun jelasaken tenggene Rotu Nasihin 10 orang yang masuk neraka tanpa hisab, diantaranya adalah orang yang merusak kehormatannya orang lain, orang yang merusak kesuciane wong liya, bahkan orang yang merusak marwah tiang sanes, dia masuk neraka tanpa hisab, langsung bablasan jalur prestasi tapi teng neraka. Naudzubillahi min. Wong lanang ora sang gagah-gagahan. Mergo napa nek ngrusak marwah wong ke ora pati ketara, tapi wong wedok sing diblendungi pancen wetenge blendung ketara nemen. Tapi jare kitab Durratun Nasihin, wong sing merusak marwah orang lain dia masuk neraka tanpa hisab. Bahkan hukumane wong maksiat ora mung ning dunya, ning akhirat laknate luar biasa. Naudzubillahi min.
Tapi malah jaman sakniki nek ana wong meteng dhisik tanggane do ngucap ora apa-apa, iku nyelengi. Salah kaprah lah sing wis nikah puluhan tahun ora meteng-meteng isine dirasani karo tangga teparo. Melas tenan ya wis puluhan tahun ora meteng-meteng ketara ke sing lanang ora urip. Sing meteng dhisik malah jerene nyelengi. Kan iki sing diwastani wakilatul hayai, geniku hilangnya rasa isin, tipisnya rasa malu tenggene zaman akhir, bahkan maksiat perkara zina mawon wis diwastani umum. Naudzubillahi min. Yang kelima, perkara sing iso ngrusak pira ya mau. Sing pertama seneng rasan-rasan golek iyalane wong. Yang kedua geniku wong sing rusak atos atine. Yang ketiga geniku wong sing cinta duniawi, wong-wong sing memaksakan kehendak. Yang keempat wakilatul hayai, wong-wong sing ora duwe rasa isin alias isine tipis. Yang kelima, perkara sing iso ngrusak amale kula panjenengan sedaya adalah watulul amal, terlalu banyak angan-angan. Watulul amal, senenge nglamun, isine uripe mung jikalau, andai kata, saumpamane, ibarate kalau niku wong isine nglamun ngantawara. Jenengan ya kudu iso mbedakno mana cita-cita, mana angan-angan. Lan setunggal malih pundi jenenge nglamun. Si jenenge wong lamun ya boleh-boleh saja. Wong lamun niku ya ora bayar. Cuma ngapunten ingkang kathah nek wong kok isine ngelalu cara Cilacap. Kakenangan-angan ning kathah isine mung males-malesan kurang nyambut gawene cara Cilacap diwastani ngelalu. Cara mriki sami mawon padha bae. Saestu niki kula Herman niki kula kintu niku ana sapa daerah Ngreca kan pun caket kali Temanggung, pun caket kali Paraong. Nggih to? Samang panas-panasang ning tengah labang mangke bar pengajian gari bal-balang. Wis mangang Kang. Mangan ya mangan ta ora mangang, Bu? Mangang. Oh mangan. Kula kintu wong paraan niku kabeh sing an mburine dadi ang. Wis mangang Kang. Kula kintu bahasane niku ya wis rada kaya paraan Temanggung, jebule ya tesi kaya Cilacap. Berarti Wonosobo mriki ya tesi rada ngapak nggih Bu nggih. Ngelalu niku wong sing tinggi angan-angan, padahal jenenge wong nyambut gawe, usahane dados napa kemawon, sing penting tolabul halal. Sampai Kanjeng Nabi maringi pirsa, ikhris ala ma yang fauka wasta'in billah wala takjis. Dadi menungso semangat nyambut gawe gayuh barang sing sae. Wasta'in billah, nek ana masalah njaluk pitulungan karo Gusti Allah. Sing paling penting wala takjis. Aja males, aja nglalu. Masa wong lanang mung kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, lalar, keleler, isine mung arep-arep BLT karo PKH. Bareng kerja nyekel HP, iki lagi kerja niki nyekel HP jebule judi slot. Lah niki kan jenenge isine wong kakean angan-angan ora gelem nyambut gawe, malah isine dadi maksiat. Naudzubillahi min. Dan yang keenam, perkara sing saged ngrusak amal ibadah kula panjenengan sedaya adalah wadzulmun la yang tahi, wong sing gawe perkara salah tapi terus menerus gawe luput ning ora ana keberhentiane, alias gawe salah diulangi malih, gawe salah diulangi malih, ora ana wayah tobate. Niku sing diwastani ngrusak amal ibadah. Senajan gawe salah terus tobat, tapi gawe salah meneh niku jenenge tobat sambel.
Tobate ya taubatan sing nasuha. Ketika gawe salah, oh kula niki perkorone gawe perkara salah, maka kula sesuk arep orang lakoni meneh tak ganti karo amal ingkang sae, niku namanya taubatan nasuha. Tapi nek tobat sambel diwastani mangkene iki wadulmun layang tahi, wong sing gawe kesalahan berulang kali terus menerus ora nono taubate babar blas niki ngrusak amal ibadah ingkang sampun dipun kumpulaken. Naudzubillahi min. Kanthi pengajian niki alhamdulillah matur nuwun kula makili RW setunggal panjenengan kersa ngrawuh wonten acara atasyakur bin nikmah RW setunggal kanthi panas-panasan jumeneng ngadeg teng tengah lapang. Kula kintu pas kula dugi mriki diring-iring karo mersing band Banser. Teng mriki paling nembe wonten Kyai Kalidoso wae sing panas-panasan. Lah jebule kula kintu wah nek niki ya kaya kayane nek ngarep panggung malah kosong ora ana jamaahe. Lah kok malah tambah siang, tambah ngumpul, tambah kathah matur rembah nuwun kula makili RW setunggal mugi-mugi panjenengan angger rawuh wonten mriki sepisan adalah kangge nambah tali pasederekan, dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, RW sautu dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kita saged husnal khotimah. Amin Allahumma. Niki persis jam 12 panase lagi ngentak. Sing waune panase radi mriki sakniki persis ayang-ayange teng tengah. Mergo niki jam 12 pas niki ya Allah. Kula jane wau dugine gasik, Pak. Setengah sedoso ning kula wonten mersing band, ternyata mersing band ngene iki ya luar biasa. Akhire panci tak sawer sik rono nggo tuku mie ayam. Lajeng niki grup qasidah nggih ternyata saking RW 1 juga saking dusun Anggru Gondok mriki alhamdulillah ya kula sawer. Lah kula bareng dugi sesarengan kali ibu-ibu kali Bu Lurah, kali muslimat, kali Bu Manten. Kula lenggah teng Lebet niku radi dangu, Pak. Berarti 1 jam kula. Lah 1 jam niku soalnya kula sepisan kali nunggu. Lah ternyata qasidah juga nunggu. Wau enten-tenan. Gara-garane kula niku pun pamitan sak mangke badhe langsung derek ngaos ngaten niku. Lah niki wayahe pun jam 12 langkung 1/4 wekdal jam 12 1/4. Ning kula sumerep Sohibul Bait pun nyapaken daharan. Aku kue batin kene aku ditawani mangan apa ora ya? Soale menawi arep ditawani mangan kok wektune wis jam 10 1/4. Tapi ora ditawan-tawani mangan aku. Lah ya mosok niki badhe kepripun arep mangan-mangan siapa pripun ya ora pantes wong aku tamu. Mung kula lagi nunggu dening ora ditawan-tawani mangan. Wis jam 10 1/4. Soale kula nek ngaji teng daerah Wonosobo wonten mbah-mbah sepuh khususnya teng Wonosobo Projo Kebumen. Kula kadang niku nek wektale pun mepet, pancen pun diparingi wilujengan, kula mboten sempat nyicipi. Sehingga wonten mbah-mbah kesepuh niku ngendikan, ora nek nanggap mumpul nika. Mumpulne ora gelem mangan ya. Apa ora kersa karo masakane kula napa nggih? Niku akhire mbah-mbah padha niteni. Sehingga kula menawi teng pengaosan dugine gasik ora arep mangan sakjane. Mung kula niku hormat kali Sohibul Bait. Cuma kali tau kula lenggah dene ora ditawan-tawani mangan. Di jam 10 1/4. Lah mangke nek dahar ya mestine suwe. Lah niku pun setunggal lagu malah ya wis rampung. Niki wayahe kula kok nembe ditawani madang kula. Jam 10 lebih 20 menit wau nika. Akhirnya ya wis lah kula tak ngormati wong Sohibul Bait niku ya sedereke persis teng RT ne kula menayu Bulu Temanggung sehingga kula ya dikirane mengko dilaporno karo mara sepuhe kula mantune jenengan ki semakean kemaki. Ora gelem mangan tawan-tawanis dimasak-masake, lek masak nganti ora merem. Lah mangke dikirane kula mboten ngormati, lah sing akhire kula wau ora didangu anggen teng lokasi transit 1 jam, bukadus ora ditawan-tawani madang aku.
Neng alhamdulillah niki jam 12 niki lagi panasnya luar biasa. Mudah-mudahan Anda terusaken makmur tanah ngreco makmur dunya akhiratipun Allahumma. Klosuna mudah menit mun sekedap sabar sawetawis nggih Bu nggih. Doa sak manengke dipun imami kalian akhirul kiram Simbah Kyai Toha sumangga saking kawula ingkang sepisan matur nembangun rawuhipun panjenengan sadibareda mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lajeng widodol lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis matur nembangun sangat Mbah Kyai Pak Kyai rawuhipun sampun amberkahi posan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami warga RW 1. Mugi-mugi sanes wekdal saged pinanggihan malih wonten ing sanes majelis Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Dumateng Bapak Kiai Muhammad Toha kaaturaken maosaken doa panutup wekdal saha pangenan kula sumanggaaken. Dumateng sedaya rawuh ampun kundur rumiyin kita doa bersama rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radatan sadatina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wal afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizkina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wasalim qulubana wasalim arwahana wasalim ajsadana wasalim a'malana wasalimin afati dunya wa adabil akhirah wa min fitnatihima wa min fadihatihima baliyatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.